Halo bolo, edisi rewang bolo lho. Ngene iki lho bolo, teko-teko bagian maido, bagian delok-delok tak ambek bagian icip-icip. Ngene iki jenenge gawe jenang. Repote ape gawe putu iki lho bolo, repote ra umum. Mengko nek wis putune teko ya repot meneh. Lene iki jenenge gawe kue kacang lho, sing gawe culantik-culantik leh. Bolo kabeh iki. Loh, aja malu-malu le. Kamera. Loh. Olah bolo do isinan kabeh. Loh, iku tuan rumahnya teko bolo. Tuan rumahnya lagi sibuk ya. Loh, tak sepil kene goreng-goreng tumpi. Loh, iki tuan rumahnya Bu Eni. Sesuk aja lali ndelok Wahyu Manggolo. Oke, siap. Tanggal loro lho bolo ya. Mbah, gak usah wedi, Mbah. Wong acene iki gaweanku ngene iki, kok sampean kok wedi? Wong acene gaweane iki bengak-bengok. Mbah nganti wedi bolo gara-gara iki gaweane bengak-bengok ngene iki. Ngono kok bengak-bengok asline atine ya apian kok bolo. Oh. Bebek rasilem awak dhewek kok ora dielem lho. Ngenteni lem-lemane lek war ya kesuwen ya tak lemi dhewe lho. Lek war iki mau iku kowe rai gak ngarit. Rai kebendaran. Aku bagian icip-icip ae ya. Oh. Gawe tumpi bala. Wah. Aja isin ah. Malu dong. Loh ya cuma malu no. Loh iki godhog areh bala engko dienggo gawe jenange. Iki ambekan icip-icip ya enak era karuan. Ambek bagian maido-maido ngono iku. Wis tekone keri. Kakean cangkem, kakean maido. Jene pojok lho, jarene mangan kok jare. Lah jene mendarat iki diopahi ya mangan kok, Lek. Oh. Iku Mbak Se, orangnya pemalu ya, guys ya. Oke, Mak Win adekne pojokan dhewe. Oh. Jas iki. Iki sapa jenenge mertuane ndawet dia aku kok, Mbak. Cacote kayak bledek. Mbak tak wore ndang mlayu ke. Pasare kok bintu. Wah, aku tak gawe iki wae ya, Bala. Ngewangi gawe kue kacang apa jenang ae. Wes, angel ngene iki ngudeg jenang. Sok ben iki nek ana ketoprak aku ngeplok lho. Mertuane ndang wedi mbek anakku temenan anak Melayu. Coba lho. Tek, nganten calon nganten. Lho, rekasane gawe jenangku ngene iki lho. Iki jenang ape digawa mara omahe besan. Lho, kok ngalak-ngalakno besan wong cangkeme dhewe doyan. Kalau batine wong-wong iki wong cerewete ngono. Lagi roh nek tanggane. Nek tanggane nek omong iki kaya selepan ra ono lerene. Was ae. Oh, sote dadah. Oh, yo mergawe ngadai tumpi, ana sing ngadai tumpi, ana sing ngudeg jenang, ya ana sing gawe tumpi. Ya ana sing goreng iwak pindang iku bagian masak. Tapi si bagian masak iki wedi kamera bolo. Oh. Gampang. Engko demek tak. Ya. Jenang trembelek. Iki jenenge jenang asli khas desaku bolo. Saka tepung beras ambekan areh, ambek gula Jawa. Wah, rasanya ya manis, mantep, gurih. Lho. Alah lewar. Mbah. Alah, kura-kura dalam perahu. Alah, ndek iki kepengin ro kamera ngono kok iso.
Lah wong sak menake kok si cerewet ke aku tok. Kesentuk bayaran jarene. Oh bala iki prosese ngene iki ijeh urung kental bolongku lho nek wis dadi trembelek. Wes ngono wae ya bala ya suminten Suramenggala cekap semanten atur kawula matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam waras selawase. Oke.